Selamat malam Sugeng Dalu, Nduk. Nggih, Sugeng Dalu Mbak Yu Cangik. Sorong kok ora tau rambengi. Ya. Nggih, urung tau sokan dene ya, Nduk. Nggih, dereng nate nembe. Heeh, nek ora ning Josari kok ora tak job. Sebab piyai kene Mbah Darmo Kartika ora urung tau priksa. Mak, kok ora ambil ngadina ya urung tau priksa. Sinden saka isi yojo kuwi kaya ngopo? Dadi men iso mbedakke seniman lokal karo seniman jaba ngono lho, no. Nek seniman jaba kuwi ya mesti pinter, tur duwite ya akeh. Nek seniman lokal kuwi ya suarane ya ora patek wong kang ya wonge dhewe kok. Iya. Wong nek ora kangge bakul liter kok. Ayo karang situasi. Adikku dhek mbene nganti direwangi bakul bakmi barang. Heeh. Nduk. Kejaba ndereke Mas Catur banyak nang yo cocok ndereke sapa coba. Nggih, riyen sakniki ndereke Pak Harno. Pak Harno. Nggih, niku nggih sedulur kula lho. Nggih. Kala wingi ten anu ta? Ten wayangan ngene Mbak Tatin. Iya. Kok ngerti kowe? Anu, nonton ya? Nggih, nonton. Heeh, kok mesti mbaten lho ono piye kok bagus temen munggah panggung. Sapa ya? Kok mesti mbaten ngono ta? Mboten ah, mboten. Biasa mawon ki kula. Iya, bagus. Patang ana bojoku ya. Demen bojoku ra mangkat kaya ngalem-alem aku. Iki arep dadi mantuku ning ora sida. Mantune sapa? Mantune sing ngendang mau ana dijo kangko. Sebab e apa? Umure ora mbabak. Kaca kok 15 tahun, Mas. Bapak kaca 10 tahun kok. Kelas. Sesuk golek ning Solo wae. Tak ewangi ya sesuk ya. Nek kuliah ning Solo. Bareng goleke. Ujarku nek cara umure bapak kan tak dadekke mantuku kowe lho, Nduk. Aku ki ana swara sing apik iki. Nun sewu, aku ming anu lho ternyuh, ora kok nduwe rasa sing negatif, ming gumun. Swara kok jan apik-apik banget. Kejaba Mas Harno, Mas Geter sapa meneh? Nggih, sinten-sinten kula dherekke. Tenane. Nggih. Welingi swargi simbahku, Nduk. Siji sindan loro dalang men ketrimo laris sangune ming rong perkara. Napa niku? Sabar karo nrimo. Nggih. Ngerti maksude? Nggih. Sabar. Sabar. Nggih. Ngerti maksude? Nggih, sabar. Heeh, dijob sapa wae ya dilegani. Arep nggone angele kaya ngopo kudu sing ikhlas atine sing sabar. Ya. Sing angka loro nrimo. Ngerti maksude? Nggih, nrimo. Nek dibayar pira-pira meneng wae. Aja njaluk embuh. Kuwi anggere iso nindakake rong perkara darmane wong urip iso dadi seniman kondang. Amin. Kawite Mbak Ayu kae ora apa kondang mergane ora tau ngarani ragat. Kaya Mbak Nanda barang kae. Ya mincok WA kok dipotong 50 nggih, Mas. Mamak ngene piye aku ya ngomong rejepan lho, Mbak, rejepan. Iya. Heeh, wong ku yogaku ya do nrimo kok. Nggih. Nduk, iki ana sing peparing. Nggih. Maringi dhuwit 300.000 saking Pak Ponijo. Nggih, saking Pak Ponijo ngresake siruning, podhang kuning, kangen lan pepeling. Atur uninga, dalu menika sepisan pancen kula mayang klasik mboten gawa rejen, mboten gawa penyanyi. Mpun kula rintis wit taun wingi. Nek iso kembali nyenengi tresnani kalih budayane dhewe, ora perlu tresno karo bangsa liyane. Nek pengen musik ya nanggap orgen campur sari. Nek wayang iki ya ngene iki, gantine bas kuwi gong suwukan roji karo 6. Mula suwukane aja nganti mike ora muni. Iya ya, Pak. Kenonge ya sing kudu titis. Sebab kenong iki gentine apa? Gentine apa? Gentine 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 ritem. Ya iki maksud iki kaya kencrung ngono lho, dadi mak tong. Mula aja meleset. Iya. Sarone, sarone iki gentine cakcuk. Sitre wis genah muni ning matone sing laras. Nek ora laras ya didandani dilaras. Iya. Ya Nduk, diaturke sing pelok sikik, tak nyuwun bawane nganggo pangkur Semarangan juga. Jengkoke Mbak Elisa Orkarus Olaso. Nggih. Lana turunimo kagem piyai mriki benyang tanggal selawe malam 16 Pak Bupati dalam rangka hari jadi nimbali mayangan sing didhawuhi sapa sing tinudi ganti kula bintang tamunipun Mbak Elisa, Mbak Tatin, Bu Prastiwi, Mbak Nanda, Mbak Ayu Purwalestari, wes Bu Ciblek Marwoto. Wes akeh banget sesuk. Iya, Ya Nduk, diwiti ngaturke pang
Cangkur Semarangan siki yo. Upama sing putri sinden sing lanang juragan iki ya cocok banget. Juragan apa? Juragan degan ya iso. Juragan tambak udang ya iso. Iki ana juragan sedagar lenggane panggung lho nok. Nggih pundi niki biayane? Nah, sing jajar sing ngethuk kuwi Mas Min juragan degan kuwi. Waduh. Kuwi ya sing diparingi nggih Mas? Deganipun. Degan kok gedang lho. Nah, degan. Kula meni degan lho, jenengan kok ora gedang. Wah, jenengan pikirane gedang. Nek ning arep butuh gedang, aku yo duwe gedang kok sak takon gedange ning. Engko nang mburi kelir tak tuju gedangku kaya ngopo. Pas sak takon gedange wong nonton. Akarono. Efeke. Dipun rawuhi kadang kula inggih menika ingkang kagungan sound system saking Yoga Mas Danu asmanipun nggih kepareng rawuh. Matur nuwun wilujeng dalu Mas Danu ugi Mas Suprat atensi nduk ngersake tembang liwung engko jatah ambar. Heeh, ana jatah dhewe-dhewe. Wong nek podhang kuning kutati ngono. Wis sapal wong nonton. Iya, lanjut ta. Kesuwan pun nek mung dedek kempul ya pinter. Kaek, Nduk, Mas Kesuwan ki dedek kempul anyar ya pinter, kempul masem ya pinter, kempul bekas ya pinter kae lho. Saya kena napa meneh. Hae. Wes padha. Mamak ya pinter. Nek aku sane dedek kempul sing wis rada lawas. Nek kempul sing rada anyar urung tau lho. Ujarane nek kegelem tak nggo dicoba. Bojoku saiki wis beda ora kaya mbiyen. Sakwise gelem nglakoni petung dina petung bengi bojoku dadi eling. Ora iso nesu sebab e. Ya mergo ngelih kuwi kok. Nang nek marak yo jeplak. Ning nek bojoku ngamuk iki min kuwi ming syaraté gampang tin. Tak tumpakke mobil ingerke alun-alun Torjos mari bojoku. Aku nudi kae lho toko Mas Arjuna kae. Ya toko Mas Ismoyo, aduh bojoku meneng lho Tin. Kena mbok conto bojoku Tin, numpake mobil mubeng alun-alun mari lesune. Aku sesuk nek iso kaya bojoku kaya Ibu Suharni ngono. Nggih, pokoke men toko Ismoyo wae to. Ah, toko Mas Ismoyo. Nggih. Ditu tak tuduhi. Nggih. Namung dituduhi niku. Ora mlebu mengki kae lho Mas Arjuna. Wong wis dituduhi bojoku ya bangga banget. Ya petekno arep njaluk apa nduk wong ya ali-ali ya wis duwe, gelang wis duwe, kalung wis duwe, cincin wis duwe, nganti sikil ya digelangi wis kurang apa to? Kurang Mas batangan niku. Hah?
orang Mas Batangan. Tenane? Nggih. Ayo napa? Sik, kopoke tuduh. Sing ngadol Mas Batangan ngendi yo kaya apa wujude? Milih, nggih bang-bang niku wonten. Ning? Nggih larang. Larang. Nggih. Oh nek bojoku seneng sing murah-murah. Mun nek ditukokke sing larang aja Mas mesake mah mbok iki wae sing murah. Mitah siang ya malah seneng bojoku. Iya. Kuwi senenge nduk nek ndek bojo tuwa beda karo seneng bojo nom. Nek bojo nom kaya kowe, kuwi mesti akeh tuntutane, ya ora? Terus tuku banyak njaluk iki tuku pit montor, njaluk mobil, sesuk njaluk wedak sing nganggo apa kae jenenge? Alase kae sing regane 550.000. Ha yo pecandhas sing lanang nek ngono kuwi. Nek bojoku trima wedak FIFA 5500 wis seneng lho, tenan lho. Mulane ya ra. Nggih, Bu. Aku milih bojo sing tuwa mergo nrimo ing panggung. Ya. Yo lanjut. Sinopa maklumi nduk, ora tak potong ora wong. Kowe gelem teko aku semanten nuwun kok. Nggih. Kang tumrap ning tanah Jawa. Agama sing nyemek-nyemek sik nduk coba. Nggih, anu mawon, tembang kangen. Oke, apal? Ya. Orang nganggorjen ya, klasik. Dadi rebabe muni, sitere muni. Kenonge kudu nuntun. Kenonge nuntun. Heeh, nek krungu. Ya, buka celuk nduk. Oh, nganu ya, nganggo apa jenenge? Rebab. Heeh, ora apa-apa. Dilanggamke ya manut, tarlinge ya manut. Ya. Oh,
cakep ya angel. Nah iki dadet tak gentong. Yo. Mantri ya. Iki pandemene Mas Mantri ya iki. Heeh.
sing demung kuwi Anom Dijoseno kembarane niku ya anak kula kembarane nduk. Sesuk tanggal 14 kowe kon mayang awan le ning Seren Gebang. Wis toto-toto sinau janturan sesuk tak catetke naskahe. Iya. Karo tanggal 28 ning Tepus kuwi wis nadar kuwi sing kon mayang awan. Raning anakku loro apike dibagi rak ya ngono ya Tin. Dadi separo jejer tekan ngarepe gara-gara Sena, gara-gara tekan Tancep Kayon Kangko. Nek sing mayang adine sing ngendangi mase, nek sing mayang mase sing ngendangi adine. Nggih, berarti sepasang niku nggih. Iso ngendang sing demung kae. Apik unine. Nggih napa kok jare nanti. Tak ganggeng, gantak geng, tak gunggang. Luar biasa dram-dramane bener. Tur ya pas karo irama. Nggih. Cae bagus ya Tin. Nggih, bagus. Karo bapake piye? Kok ngawe takon karo bapake. Lho maksudnya men bedake nek bojoku mesti sing dalem bono mesti anake lanang lha tong ngalem aku bojoku. Turun nggih, turun baguse nggih. Heeh, netek wijine. Alah anjur guyang-guyu. Iya. Aku dalem wong itu agek pisan iki lho tinar. Ah, mboten. Ah sing niko pas kae. Kapan? Kae pas kae. Alah ngapa sih? Iya, bojoku iki nek sing dalem iki mung anake lanang ora tau ngalem karo bojone kok. Ya wis mantep wentin lenggasike. Layang meneh dikane dhuwit 500.000 lho no saka ngendi? Saking Pak Danu Surahman garwane Bu Suryani putranipun Pak Parto Suroso. Nggih, lenggahipun teng Yoja niki ngersakake gubuk asmara maringi 500.000 matur nuwun Mas Danu, mugi-mugi dadosaken ewoning amal kesaenan. Sadurunge Mbah Darma tak aturi minggah panggung gilirane Mbak Mbak Ayu Purwalestari, Mbak Ayu Purwalestari. Nggih, larase sepelok. Monggo co disepoti nganggo apa? Manuk dadali yo. Lestari jumeneng nduk. Sugeng dalu. Sugeng dalu ngagem kaca tinggal jagem ah. Men kaya nang YouTube ae lho. Lah kula pun nggih offline nggih nggih kacamata ya omah. Blawur. Piyai kene iki ora percaya nduk. Aku ngaturke Mbak Ayu ora ngandel lho Mbak Ayu ngagem kaca mripat kok ngono piyai. Oh, lah kacamatane keri niku. Tak silih kacamata jaran po. Waduh. Diramui grup keramitan iki nduk saking Munggang Sari. Pimpinanipun Mbah Guru Marjo Kejawi Dik Min Mas Subar Kerawitan. Kerawitane apa? Mani nyangga dosa. Dosane sapa? Dosane wiyagane kok mosok dosane dalange lho. Ah, matur nuwun grup kerawitan saking Munggah Sari nek malam Minggu nek preya iki do latihan ning gonku ndo. Oh, kula kok mboten nate dijak. Lah, 75 gelem po. Nek gelem sesuk ya ora prei ndolak bareng dijob. Ya iman-iman lho no, iman-iman. Nggih. Ayo nduk, iki ana mamung nduk pirang-pirang, ana sing ngrasake siruning, wadang kuning, kangen pepeling. Sing ndi sing diampinakani monggo. Kenapa ngrasake napa? Wadang kuninge? Nggih. Nggih, slendro ning dibawani, dibawani. Heeh. Mengko nganggo gedruk, nganggo gedruk. Introne saka drum. Angger sing drama Mas Kangko mesti trampil bener tur seru. Jas nggih. Menika kembar ta? Kembar. Walah, ganteng nggih. Ya ganteng kok bapake sapa? Kabeh iki mau mengkari wijine lek netes lho no. Nek ibu ora menggo dalan. Iya. Sing nyimpen wiji ora ibu ning wijine saka sapa ngono lho. Niku berarti bibite sing sae ngoten nggih. Mas Kesuwan iso gawe kembar ora? Kok nduk lek takon tekan ngono lho. Sesok neh. Ya takon karo bojoku mensane metu kembar piye. Ya nduk, dibawani. Nadyan wujud temong peksi. Menika penonton
penontonnya nggih seragam sedaya niki. Penontone? Nggih, ijo. Oh, ini kok kursi kok penonton. Oh, wow. Kursi. Nggih, ya rada pekewet sing ora diaturi, Nduk. Mergo niki rak mboten nekake sumbang. Wow. Ming diaturi lenggah kan wungon. Nggih. Lah sing nopo sing tinjoban iku rak ndarani niku nek jagong kursi mesti kon nyumbang mboten. Mboten, menika nggih gratis toh. Gratis namung wungon, namung wungon. Layangan niku gratis. Heeh. Sing ora gratis? Lah napa? Ya ongkos e wayang. Oh, lah nggih. Nek ming mirsani ora mbayar. Mboten. Sreun ana sing WA nek teng rekaman nika kok cilik niki kok kaya lembok. Aku ya mangsuli nika rak jaman derek Masena dereng kagungan putra. Niki bareng pun kagungan putra siji mijil kakung, yo niki gebember kaya ngene iki. Lemu banget lho nduk, menang lho. Ha karo bojoku bobote malah lemu kowe. Lah masa ukuran 97 kok ora cukup lho. Omane ku adang. Dinggone klambine buku sesak. Wes jan ora umum lek iki. Lek melar kuwi akeh banget. Lah carane ben cilik piye to? Oh ya takon bojoku, nek esuk kuwi kudune olahraga. Bali nganggoke lho nduk. Kudune niku olahraga bendino olahraga. Apa olahragane? Nggih, sak obah-obahe. Mlayu. Mboten. Aja mlayu. Oh, lha pripun? Olahragane push up kuwi lho. Nek pengen menurunkan apa berat badan? Oh, bojoku, bojoku rak wopek awake to. Nggih. Ramping to. Wow. Nanggur bar tanggapan jam 4 adus terus olahraga push up bojoku lho. Push up. Nek push up niku pripun? Wah, takon lho. Ayo, kae lho, tangane ndene yuk selonjor yuk. Lah. Kuwi push up. Niku jat... niku awake sing obah. Heeh, kuwi ngelongi-ngelongi berat badan. Oh, nggih. Kuwi engko bar iki cano cakno ya karo Mas Kesiban ya. Ubar sok kene. Lah niku ijen apa wong loro? Ya ana kancane nek ijen niku piye kok. Ana sing ngancane nek wong siji ya ora dadi no. Lah dak. Lho iki nyilekke awak. Nyilekke awak. Heeh. Kowe push up kudono sing ngancane ya bojomu sing ngancane. Wah, aku sesuk kanan ana ya. Heeh, bojomu kon ning isor kon nonton maksude. Wah, kon nonton. Ya malah dadi gedhe mengko kok. Nggih gumun kok awak kok saya gedhe. Ya wis duwe anak siji wae aja tambah meneh. Lah niku bojoku kula kan nambah meleh ngoten e. Aja gelem. Sing ngrekoso ku rak sing nglairke sing ngetokke. Lah nggih jane. Nek le gawe kembar niku pripun ta? Alah ya sesuk mosok mosok ning panggung kon nyritake ya entek wektune. Oh lah sesuk tak tuduhi carane kepiye. Aku diwarahi kok gawe kembar oleh ora? Ora oleh. Apa-apa kuwi kudu sarwa-sarwi bareng lho, Nduk. Adus bareng ya toh. Nggih. Yuk maem bareng, mlebu kamar ya bareng. Mamane metu saka omah ya bareng. Aku bareng metu bareng. Kok mesti dadi kembar. Kok malah werna-werna. Iki ngelmu lho darane omong. Ayo. Nano ninung. Kekel ya, mesti nyawang sing gampang. Aja
Dadi sawang nek sama plengeh ora nuntune kok disawang. Nganone nong ya. Nyanding bisa gedruk sike alon mengko dindangdutke iya intro saking drum utawi simbal tenor ayo co Mas Kangko. Yeah.
baku sing ngendang karo sing ngedrap lan sing demung. Iya. Sampun nggih. Nggih, nembang nuwun lenggah sikin, Dok.